Kalah karo kowe isin aku, isin. Ora jajal arep apa? Iki mau apa? Rujak jeruk sendro. Heeh. Pelok aku. Iya. Rungokno ya. Heeh. Nyuwun paring bantuane kanca waranggana karo kanca penabuh komplit. Heeh. Poreng. Kula nyuwun diparingi Pangkur Semarangan. Waduh. Tibake apa? Dolanan aja dipleroki. Waduh. Ya apik kuwi. Ora jajal kaya ngopo? Rungokno. Pangkur Semarangan ngendi dia pangkur? Ning do duwe dialek dhewe-dhewe. Waduh. Pangkur Semarangan yana, Mentaraman yana, Segara Kidul yana, Pangkure wong ora nduwe dhuwit yana, Pangkure wong mangsu angin yana. Ya ayo padha bubuk. Pangkure wong apa kuwi? Pangkur Semarangan pelak nak yo. Yo. Mingkar mingkuring hukara suarane sapa reng? Ayo kuwi Mbak Yumo saiki. Wah iya. Weh kepiye to kowe ora ngerti ta? Aku gelem ning kono mah. Nekat ae. Aku ya wis nyanak-nyanak lho. Ya, nek lunga tak gawake tase ta wis. Samah mah le muni, ora tak wadus le muni. Karena kok truk raut jarak kaul apa nek mbayemu iso nduwe swara kok ngono kuwi weh lambene tak tretes inten to malah anggaran rekane suara melu nyuwara malah bliru-bliru lah karo karuan ge ambo yo nek apa kon nyuwara iya hampirin mek nampane duit jan. Ayo. Ape tenan iki wah. Cengkoke abot banget iki mau. Heeh. Cengkok kok ngene iki nek ora dasare gurunge apik. Oh, tenan kok. Ora tekan wis. Sing ngomong resmi ning kecan. Bribani wong lho. Nyengkok ono rungakna ata sinoba sinukarta ngerti karta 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 Sutarjo ngerti bakul aluminium ngerti mre ketarta gawe ke cengkok pengin e eyo eyo mak disemak kang tumra
tanah Jawa. Mbak Ayu mukae dongen arti bogong iki rak. Iki rak nglegeno sik ya ora gek wulu to. Ayo, sok kleru e. Wulu sikik dadi dongen nglegeno iki malah lu dadi nglega iya iya. Tanah Jawa iya. Es tau e kok. Aku kok ane ya ora apa-apa. Dan kepenak tenang Jawai tau nek sing saka kadang kok ora kaya kawi kira mak ayo dadekke dintekke nak maak gemeng aji atas. Waduh. Jan apik tenan iki mau. Apa iki mau? Pangkur Semarangan tiba-tiba aja dipleroki. Wah, jan.